Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalih kula Bumi Sianasari ing pasinaon basa Jawa. Dinten menika awake dhewe mangke sinau aksara swara. Kadangipun menulis dan menyajikan teks berhuruf Jawa 5 paragraf yang menggunakan aksara swara. Tujuan pembelajaran yang pertama, peserta didik mampu menyusun bentuk teks 5 paragraf aksara Jawa yang mengandung aksara swara. Yang kedua, peserta didik mampu menyajikan bentuk teks 5 paragraf aksara Jawa yang mengandung aksara swara. Yuk, padha sinau sejarah aksara Jawa rumiyin nggih. Rumiyin, Prabu Ajisaka iku duwé abdi loro arane Sembada lan Dara. Nuju ing sawijining dina, Prabu Ajisaka lelana didherekake Sembada. Dara didhawuhi Prabu Ajisaka nunggu keris ana ing omah. Prabu Ajisaka sadurunge tindak iku meleng marang Sembada lan Dara. Yen keris kuwi ora pareng diwenehake marang sapa wae. Kejaba aku, Prabu Ajisaka. Kira-kira ana 5 taun anggone lelana, Prabu Ajisaka ngutus marang Sembada njupuk kerise. Wusanane Dara lan Sembada regejegan. Padha suduk sinunduk siji-sijine nganti mati bareng dadi bathang. Ing kono Prabu Ajisaka ora sabar ngenteni banjur nusul kondur abdine. Prabu Ajisaka banjur kaget banget bareng weruh abdine loro-lorone tumekaning pati. Prabu Ajisaka banjur kelingan marang dawuhe yaiku marang abdi loro-lorone. Ing kono Prabu Ajisaka banjur nyerat isine serat yaiku Hanacaraka kasebut. Saiki yuk kenali aksara Jawa, pasangan lan sandhanganipun nggih. Cobi dipuntingali menika aksara Jawa lan pasanganipun wonten kalih dasa nggih. Ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ra, nga. Sampun hafal nggih? Sandhangan menika wonten 3, ingkang kaping setunggal menika sandhangan swara. Sandhangan swara menika wujude wonten wulu, pepet, suku, taling, lan taling tarung. Sandhangan kaping kalih inggih menika sandhangan panyigek mandhaswara. Wujudipun wonten sekawan nggih. Setunggal layar, wonten wigyan, lajeng cecek, lajeng pangkon. Sampun paham? Nah, menika sandhangan ingkang kaping 3 nggih, inggih menika sandhangan wianjana. Wonten 3, menika wujudipun cakra, cakra keret, pengkal. Wonten tuladhanipun, sakmangke saged dipun sinaoni piyambak nggih. Para siswa, menika tanda wacanipun nggih, sumangga dipun jinglengi. Wonten adeg-adeg, pada lingsa, wonten pada lungsi, pada andhap, pada madya, pada luhur. Menika wonten pepeleng nggih, para siswa. Huruf R kalih L. Ra menika boten angsal dipun paringi pepet. Saged dipun gantos menika ngagem jeret. L ugi sami la boten angsal diparingi pepet. Ananging saged dipun gantos dados lelet. Fungsinipun sami nggih. R kalih L. Yuk saiki kenali aksara swara nggih. Para siswa,
Monggo dipun jinglengi nggih aksara swara. Aksara swara menika sami kaliyan aksara utawi huruf vokal. Peranganipun wonten A awujudipun mekaten, I, U, E, lan pungkasan O. Sampun paham? Kumis ambali malih nggih. A, I, U, E, O. Nah, para siswa, menika gunane aksara swara nggih kangge nyerat tembung serapan utawi maca. Lajeng nama negara. Lajeng malih jeneng wong. Yuk, langsung mirsani mawon nggih tuladhanipun ben sampun ngancik ing gladi kelompok nggih. Setunggal, gawéya ukara 5 paragraf kanthi nggunakake aksara Jawa kang ngandhut aksara swara ing lembar KBD. Nomor kalih, coba wacana ukara 5 paragraf aksara Jawa asiling diskusi ing ngarep kelas. Sugeng makarya nggih para siswa, menawi wonten pitakenan saged mangke langsung matur mawon nggih.